Iki dalan sing paling bojlok iki. Dalan paling bojlok. Suara. Suara enek bis liwat. Lera. Sopere tambah gondrong iki, guys. Suara enek mlebu kene. Eh ngenteni truk ae sik. Yo sakno. Jalan paling edan. Jalan edan lek. Iki dudune iki jalan edan iki. Neku kaya ngene iki lek. Iki alon-alon pol kiri. Iki mah imangan. Mangan selebor. Jalan becak iki iso bis. Sopere gendeng iki bar ngombe entek karo tengah liter. Coba. Jalan Edian iki. Lurus Didi, pray. Ya, mati hati. Ya, kita sih cicarin. Mau nyuruh sih.
Lah ya enek wonge ya. Siji nglunyur iki apa perselenge iki, he? Sopir rong sarapan ombene Jawa.